jenenge iki. Jenenge oh jenenge. Tai boy. Itulah. Cing cing mehi brige. Numpak taksi berarti gitu ya. Numpak taksi. Numpak taksi online. Iya, numpak taksi. Mati uang ani, long ta long ta. Ini kurang diantar nih untuk ini. Mantap. Aku ra ora ulung ora nakal. Lah kayak butiane iku. Ora. Iki ngeterne Mas Guru iki. Iki omahe padha karo rogone kabeh. Iki iki nek iki sak RT ya. Sak RT. Sak omahe. Sak omahe. Ngadoh sih nggonku. Sampung. Dek, aku lihat kok Taiwan nyamblo dek, reyok itu tidak tidak dek. Yo karpe, yo jenenge wong piye, omong piye. Yo rata tahun dulu tontonan corona nih suwi nih kaya ngono, yo ibarat iki yo piye iso metu iso dijini kan minggu lek ibu dan yo ora. Kata nama si tak cerita, cerita apa? Kata nama si tenanan aku harus cerita. Sumpah harus cerita. Isin aku lah kok anu. Sumpah cerita tenan demi Allah. Wis teko lokasine teko iki nang kene. Sampe iki mulene iki mulene urung ngerti. Mbak sarapan ta, Mbak? Nggih, monggo. Mbak, sayurane nongkone tewele. Tewele ten. Nggih. Iki iki wih, wapi. Awas apa ini? Plung! Iwak anu jenis Muru! Oh, sepat! Lagi yang iwak selilin iya rewakannya jelumin engkau lho njeruk neng kilo tengah-tengahnya lho rewakannya oh ngomongannya pada duwi lho neng pinggir-pinggirnya lho ora nek sing rodok der ya. Oh.
Woi. Woi. Iki nyapo iki? Weh, metu ngene iki. Weh. Dinteni parane nyandi kowe iki jane. Yo yo. Kowe iki nyapo iki? Mainan itu. Yo yo. Ana mimin kok, mimin ngono. Entek dolan mati to. Entek. Jadi tri. Jadi. Entek iki. Ndak tri, ndak tri. Usah to, Kak. Be. Ini model gaya apa lo? Mas. Terus Nah, ini. Sing kene munggah lo. Tak sepatune ora. Yo sira apa? Tapi ini nganu ora ora sah. Entar. Nek cime kuwi apik lho, Min. Anu kari yo. Kari pura. Eh. Rek kare ndi lekase? Apa ini? Ngasih soleh dengan dulu ya.